Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, bos. Jadi hari ini ceritanya, alhamdulillah, ya kakek beratus mau kau ini Pak Dik karo wong mau terus leren, leren terus kakek beratus lagi aku arek nyaur utang ini mae bos. Utang ini mae karo ngwahna dheweke. Lek sengguni sing kemarin karo tetep aku Mbak Astria. Makasih, bos. Utangku piro? Heh? Hitung piro? Kok iso diitung piro? Dia mek 50 teh. Dia mek 50 teh. Utange 150. Utang 150. Terus dek bengi kae. Pak Sengkuni 100.000 kae kon gawakno Kang Jon dik borong. Dagangane 100.000 berarti 250. Ini duit entek Mak. 250 lah utang wae Mbak. Nah Mbak Astria 100.000 aku lali. Iki utangku 150.000. Tak bayar banyu. Banyu sawandi. Kadane wong sakai budek kok. Iki dari Mbak Astria 100.000. Ngene Pak Krisna. Iki konggone lek senggune 100.000. Kok iso Pak Krisna lho. 100.000 iki. Kan iki sesuk bakul awakmu. Lah iki dik tuku kaya dek iki kae, piro? Sing digawa jono kae. Kang Jon kae. 100. 100 kae maksudnya pira-pira kae? Yo anu to. Met-mete pira? Met-mete yo 50. met-mete 50 tek lontong 50. 50 nah iki 100.000. Iki sesuk ya apa? met-mete 100.000. Kok met-mete 50.000. Terus lontonge 50.000. Engko wehna jono neh, Mak. Kon wehna jono. Engko ben diindum kono. Kan sing dek iki kan kae di apa iki jenenge diindum-indumno kono to. Diindum-indumno ning kok disane kono lha iki neh ndum-ndum neh 100.000. Kurang ngono. Ya mbuh kurang mbuh ora gak ngerti. Iki ditukakno wong ya lek sengkuni neh. 100.000. Kongen Mbak Astria makasih sik. Terima kasih Mbak. Mbak siapa jajal? Mbak Astria. Mbak Astria. Dek iso ditukakno sarapan Mbak Astria apa ya, Mak? Ya aku ya mak kono ya didone matur nuwun. Terus disukani sarapan terus diring anu sapa Ipin jere. Kalau sayang ke lho. Ora iso maca. Aku ngono gak iso maca kok. Terus matur nuwun Mbak ya. Adungakno panjang umur anu akeh rezekine ya Mbak. Amin. Terus iki besok aku ki piye, Mak? Besok aku piye? Aku bakulane kan sesuk. Ya bakalnya sesuk kuwi ta sesuk. Sabtu. Dadi Sabtu pagi, heeh. Kan jam 3 ah. Padha kan. Lho, Minggu isuk Mak berarti. Iki sesuk Jumat. Kan Jumat isuk. Ben to. Ya Setu isuk, Mak. Berarti aku bakulan. Sesuk gak to? Wis sesuk. Isuk gak. Dadi Setu isuk. Ya. Dadi sak bare sesuk lho. Enggak aku bakulan bos di jalan dari Mbak Vina. Terima kasih banyak pokoknya Mbak Vina. Terus iki Lupi. Nek ketemu ke emang ndi? Ketemu kok stok. Iya nya. Iki Lupi engko wae 50. Nek ketane kene gorene. Nah. Lupi wae 50.000 ngono bos. Ngono bos. Matur suwun sangat. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak, Mbak. Mbak. Dongakno lancar rezeki meni sampeyan. Amin. Panjang umur. Amin. Dapat rezeki banyak. Matur nuwun ke aku dikasih uang, Mbak. Mbak Astria. Mbak Astria karo Pak sapa ki? Pak Sengkuni. Pak Sengkuni iki ning Hongkong. Ini Hongkong apa ning ndi ya? Wong sing kanggo udung-udung ketekan ya? Sing ndi? Sing iket-iketan ya? Dudu ngawur emang sapa, Meng? Bu, Dudu kae. Iki nggih perang bathok, Mak. loro. Rong bathok, Bos. Nggih rong bathok, Bos. Iki ketan karo kambil gak enak bumbune neh. Bumbune apa? Enggak, bumbune kambil uyah wis. Uyah tok, diwe uyah tok. Karo kambil. Wis kuwi tok. To. Tapi kok iso gurih ya, padahal gak enak apa-apane. Yo kambil wis mari gurih. Masa kambile, Bos? Oke, kambile loro pujul kok.
Mosok. Dadi nek sebathok ki sitok kambil. Kambil stok. Kambil sitok bas ki bas. Enak lagi. Gak iki entah enak lagi. Entak no gurih dinyateke timplok ngono. Kok ngono bededak lho weteng. Gurih ya, Pak. Gurih. Uyahe perang sendok mak ini iki. Ditaker uyahe sak sendok punjul tik. Sendok bak. Nek ngene akeh. Uyahe. Uyahe ya 2 sendok punjul. Nek 2 bathok setengah 2 sendok. Sak sendok setengah. Ki mau sak 2 bathok sel wis. Serba iki wis jam piro? Wis jam 8 ya. Gong leren kok ngantek jam piro, Mak? Jam 12. Ngantek jam 12. Wis istirahat. Engko ngentas iki. Engko bar iki ngemplungno. Terus istirahat sik. Engko jam Engko 11. jam 11 ngentas. Engko bar iku turu. Engko jam 2:30 bangun jualan lagi. Engko terus ngantek besok jam piro? Jam 8. Jam 8. Jam 8 terus mulai istirahat terus buntel neh ngantek yamin neh. Ngono terus, Bos. Sehari-harine. Yo mak laran susi laran apa ini laran nggih gorong-gorong laran. Kayang cuwi kae lho. Nggih godhong iki lho. Heeh. Yo padha ae iki ya suwi. Mosok padha Mak. Kayak malah 3 bathok setengah. Apa nih? Lontong. Mosok lontong 3 bathok setengah. Ki Bos ki lontongnya wis mateng lek lontonge. Ki 2000. Lah aku sesuk nek sombe nek bakulan piye Mak? Pama ditekoki. Kan biasane kan pelangganmu kan tekok. Mbah, aku biasane, lah biasane piye ya? Biasane Jukokno biasane piro? 10.000 kuwi 6. 10.006. Mat iki 10.006, 5.000 telu. Lontong ya 10.006. Engko nek ngedoli lontonge 5.000, telu met-mete 5.000 telu 10. Kuwi nek nggo bakul. Yo gandeng-gandeng, sak gandeng sak. Dadi pama tuku 10.000, engko lontonge telu, met-mete telu. Tapi met-mete 6. Yo Telu. Telu tok. Dadi met-mete telung gendel terus lontonge telung glojor. Kuwi 10.000. Tapi didhewe adae. Satu mor. Angger bakul yo ngono sak gandeng. Oh, ben bakul ngono ya. Lah misal pama tuku kaya dengi kan untuk 3.000, didoli apa? 3.000 loro. Apa nih? Lemet yo loro, lontong yo loro. Minggu bakul he. Ngono Bos munah Bos 3.000 rupiah lho pada mangkakno. Soalnya aku ora ngerti. Lah sesuk aku nak ditekoki kan nak diguyu karo anu kae kulonmu kae. Kepeyak. Heeh, mesti ngguyu terus wong iki. Engke bisa seneng guyon wong Bos. Apa humbaris? Angger 5.000 telu nek tuku 3.000 yo kae loro. Nek tuku sitok 2.000. Sitok 2.000 ya. Ngono Bos ki aku karo tekok-tekok mae soalnya gak ngerti regane. Lah kok gak ya. Nek wong tuku ya. Met-met Mbah kok aku tak ning gurimu. 10.000 Mbah. Nek met-met tok 10.006. 10.006. Nek karo lontonge telu 5.000. Met-mete telu 5.000 tapi ada di dhewe. Ada di dhewe ya. Reseke ya loro to. Ndak nyapa gak Mor? Padha. Kok gelem bakal engko jebol nganune. Resek berarti kudu di dhewe. Yo to. Oh, dadi kudu di dhewe Bos, krasake Bos. Dadi misal untuk met-met dhewe krasake ya dhewe, tuku lontong dhewe krasake dhewe. Pokoke 10.000 kresake loro. Lah krasake loro ya. Telu met-met telu. Met telu Lontong telu. No. Terima kasih. Dadine 5.000 telu Bos. Kok aja lali kok ana Kang Jon. Sesuk ya engko tak adani dhewe. Nggo sesuk. Lah ya 6 ping 5. 6 ping 5. Iya to. Kang Jon. 30. Iya to. Selawe anu 5.000. Ya engko ade dhewe engko ben mbuh Kang Jon piye aku gak ngerti. Ngomongnya mau engko Kang Jon gawanine sing kaya dhek ngiduk ngono. Lah engko ya lek sengkuni kuwi. Engko awakmu ngomong iki diwehi lek sengkuni ngono. Kaya dingi. Iki sing ki diwehi kaya dhek ngono omong ngono. Sing wehi lek sengkuni ngono. Sing ngedoli kowe.
Ya sing ngedol iku kowe to, kan nggo sesuk iki. Ben. Nek esuk ben aku. Nek iki nggo sesuk, engko wehno sesuk. Oke? Heeh. Wes ngono bos, pokoknya terima kasih banyak wis sampun nonton vlog hari ini, matur suwun sangat. Sampun menyupport YouTuber Kinorjo bos. Wis dik garek 2000-an, garek kepiar-kepiar. Nek nggo sangu ngopi. Pokoknya ngono, salam sehat, salam sejahtera, matur suwun ben Mbak Vina, aku juga matur suwun. Mas Teropong nek sembune kuwabeh, pokoknya makasih banyak. Ngono. Sampun menyupport YouTubeku titik 0 sampai titik ini, muga-muga ke depan iso semakin berkembang bos, amin. Terus ngono, untuk episode hari ini terima kasih banyak sampun menonton, support panjenengan, tak akan ugal-ugalan. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.